Waton Suloyo. Tetetetet, sayur, sayur. Bakul sayur ing protelon jambean jagak obroke nganggo kayu wangun aksara T. Bebarengan ngundang langganane sing omahe sacedhake protelon. Emak-emak sing sawetara suwe jagongan ing protelon enggal menyat nyerbu dagangan sing pating crantel ing obrok. Sing isih ana njero omah krungu swara ngono kuwi padha pating brubul metu. "Mbah Jenggot, entenono aku jik goreng-goreng." Bengoke wong wadon saka jendela. "Nggih." Wangsulane bakul sayur sing diundang Mbah Jenggot. Emak-emak padha mider-mider milih sayuran lan sawernane jajan pasar sing wis cemantel ing obrok. Senajan diundang Mbah Jenggot, nanging bakul lanang kuwi umurane isih 40-an taun. Merga ngingu jenggot, banjur diundang Mbah Jenggot. Jenenge asli Fardo. Mbah Jenggot nyawang omah gedhong susun sing dicat soklat enom kombinasi soklat tuwa. Lawange plituran soklat enom. Lawang loteng lan sing ngisor isih tutupan. Regole pager wesi uga isih tutupan. "Kelingan warintul, Mbah?" Pitakone Wulan sing wis nyekel sayur tewel lan krupuk nyedhaki Mbah Jenggot. "Hihi, juragan wedok kok dereng mandhap, napa dereng paes?" Mbah Jenggot guyu banjur nampani dhuwit sing diulungake Wulan. "Kangen piye, Mbah?" Sri nyambungi oleh gojek Wulan. "Kangen yatrane." Mbah Jenggot guyu nyekakak sinambi benekake peci. "Tasih ngitung yatrane menawi, Mbah?" Trias ibu muda melu moyoki Mbah Jenggot. "Leres, ajeng disukakake kula." Mbah Jenggot ngembloh saben emak-emak tansah ngguyoni sinambi tuku dagangane. "Heleh, wis sampeyan tambeli akeh, mosok ya jek njaluk balen to, Mbah?" Kastri sing wis rada tuwa melu moyoki Mbah Jenggot. "Ya mesti to, Lek. Kono sugih aku mlarat. Entukku rejeki mung golek bathi 100-200. Yen ora dibalekne, aku sing cotho." Mbah Jenggot rada serius. "Mbok aku ditambeli kaya ngono kuwi, Mbah." Sri sing ana mburi obrok usul. "Yen Mbah Jenggot njaluk balen, apa sing mbok nggo jonggol?" Kastri ngepal. "Ya mesti tak saur nganggo iki." Sri mangsuli enteng. "His meneng, ndoro ayu metu kae lho." Katon ngletak sing padha poyok-poyokan jalaran keprungu swara regol wesi dibukak. Saka regol wesi mecungul wong wadon nganggo jilbab batik, kaosan abang marun, lengen dawa lan nganggo clana legging. Awake sing lemu ora cocok karo dedeke. Supaya katon rada dhuwur, sikile ajeg nganggo sandal jenjit. "Apes aku, mbok dhewe warintul metu. Rejekiku kurang maneh." Mbah Jenggot ndingkluk sinambi nyekel bathuke. Sing padha tuku ngguyu nyengenges. "Mbah, apa sampeyan gak pengin bodine kaya ngono kae? Balene blonjo utawa dijoli bodine kae apa ora ya lunas?" Sri bali moyoki kanthi bisik-bisik. "Moh, ning omah wis duwe sing luwih seksi."
Wangsulane Mbah Jenggot anyel. Warintul sing jenenge asli Warinah sansaya cedhak. Lakune sing gliyak-gliyak nyedak obrok sayure Mbah Jenggot. Hari ini sayur dijual cash, nggak boleh dikredit. Bengoke Mbah Jenggot bareng Warinah wis cedhak. Halah, nyemoni aku kuwi. Warinah sing wis wedakan kandel lan bengesan abang guyu sinambi nyawang Mbah Jenggot sing etok-etok nata dagangane. Tanpa takon Mbah Jenggot, dheweke langsung njupuki dagangan sing dibungkusi manut regane dhewe-dhewe. War, dek wingi ana wong goleki sampeyan. Kandhane Katun. Sopo lek? Pitakone Warinah. Jare tukang jahit klambi saka Jati Tengah. Aku diwelingi ongkose jahitan kondang ngeterake. Katun wis nyekel dagangane sing arep diduwiti. Sampeyan aja mirang-mirangake aku ning ngarepe wong akeh ngene iki, Lek. Warinah mentelengi Katun. Perkara ongkos jahitku esuk iki arep tak bayar. War, kowe aja nesu, aku mung dititipi. Nek wis tak sampeke, aku wis ora duwe titipan. Katun omong kanthi sareh. Yen ning nggon kaya ngene jenenge ngeler wirangku. Warinah isih muring. Lek ngono karepmu, ya nesuwa. Katun bubar bayar belanjane bablas mulih. Warinah bubar clemat-clemut tanpa takon bakul dadak malih awak mlaku ninggalake obroke Mbah Jenggot. "He, Mbak, sampeyan bayar dhisik," bengoke Mbah Jenggot. Iya, aku ngerti. Duwite jek arep tak jupukake dhisik." Warinah wangsulan tanpa noleh. "Wingi jare njupuk duit nggo bayar, tak enteni ora balik." Mbah Jenggot bengok maneh. "Menungso duwe lali, Mbah. Dek wingi aku lali." Warinah isih alesan. "Mosok angger blonjo duwite lali, arep dijupukake dhisik, nganti saiki ora diitung babar pisan. Lek ku golek bathi iki mung sethithik, lek sampeyan ora gelem bayar. Sampeyan kok samar men ra tak bayar? Sing urung tak bayar ora enek 500.000 to?" Pitakone sinambi noleh. "Duit semono ae wis geger. Buciku nggih kulaan dagangan entek nek sampeyan angger ditagih nesu." Mbah Jenggot wis rada emosi. "Halah, lek utangku wis jutaan tak dolke mobilku kae. Mobilku jek gres." Warinah balik mlaku ninggalake Mbah Jenggot lan tangga teparone sing isih blonjo. Sulaya, blonjo mung clemat-clemut ora bayar. Ditakokake malah nesu. Mbah Jenggot gembremeng dhewean. Layak dijuluki Warintul. "Ngono-ngono lak pacar sampeyan to, Mbah?" Sri nerusake moyoki. Jupuki tanpa diitung, rak wis gak ana urusan kanggo pacar kok. Dasar Warintul. Mbah Karimah sing mentas teka melu anyel. "Oleh nggawa wis akeh apa piye, Mas?" "Kathah, Mbah. Ngantos wiki enten catetan kula pun 200 langkung. Dereng purun bayar blas." Wangsulane Mbah Jenggot lokro. "Lek ngene carane aku sesuk ora ider lewat kene, timbang bakul terus rugi." Saka arah liya, nom-noman nyangklong tas numpak motor mandeg ing regol omahe Warinah. Regol ditutuki supaya Warinah metu. Bang plecit kae teko mruput mesti nagih cicilan. Ning tak delok pirang-pirang dina iki ora ditemoni Warintul. Cah enom kae sainganmu, Mbah. Saingan macari Warintul. Sri sing wis gathukake belanjane isih moyoki Mbah Jenggot.
Mbah Jenggot anyele sundul bun-bunan. Bareng sing blonjo wis ora ana, nerusake mubeng golek bathi kanggo urip karo keluargane. Senajan dagangane ora entek kabeh, nanging yen wis awan pilih mulih liwat Trabasan. Dalane senajan ora pati jembar, nanging aspale isih wutuh. Angen-angene bisa bathi kanggo nukokake seragam sekolah anake, sirna keseret sumelete srengenge wayah awan. Tin tin tin. Mbah Jenggot jenggirat. Oleh nyetir motor di pinggirne. Mobil saka ngarep rindik, mongko dalan sisih tengen isih jembar. Numpak motor nggawa obrok ya ora gelem minggir. Pengen modar piye? Keprungu bengoke wong wadon, sirahe metu saka jendela mobile. Sanalika getihé Mbah Jenggot kaya muncrat. Bakul sayur kuwi misuh. Mandeg sinambi ngatungake kepelane marang supir wadon sing nganggo kacamata ireng. Warintul bangsat. Grenenge bali nerusake mulih. Mobil mlayu cepet tanpa peduli Mbah Jenggot. Ora nganti suwe, wong lanang loro numpak motor dhewe-dhewe. Uga diplayokake luwih cepet. Gawe Mbah Jenggot anyele sansaya tambah. Jalaran playune motor meh nyerempet dheweke. Srengenge esuk menek langit. Mbah Jenggot wis ngunekake trompete turut pinggir dalan sing wis dadi pakulinane. Saben-saben mandeg dirubung emak-emak sing padha blonjo. Bareng teko protelon jambean, karepe ora bakal mandeg. Wedi yen dijarah karo Warinah. Motore rada dicepetake. Mbah, woi, aku blonjo. Bengoke Katun sing wis suwe ngenteni. Mbah, pacarmu lara. Sri melu bengok. Mbah Jenggot ngerem motore rada adoh saka protelon jambean. Oleh parkir motore kaling-kalingan grumbul gegodhongan sing mangklung menyang dalan. Wong-wong sing arep blonjo padha mlaku nyedhaki dagangane Mbah Jenggot. Ngopo to Mbah kok blabas ae? Pitakone Katun. Konangan Warintul sida cilaka. Daganganku dijarah maneh. Mbah Jenggot nyawang protelon tanpa wani ngunekake trompete. Sing cilaka pacarmu Mbah, dudu sampean. Sri ajeg ngoyoki. Sampeyan ora besuk. Mbah Jenggot domblong. Warintul keng nopo? Mbah, dek wingi mobile arep dijabel karo wong lanang loro. Warintul mbuh alasan apa malah numpak mobile terus geblas. Jarene ning dalan kecelakaan, mobile ora balik. Critane Katun. Wong kene ra enek sing peduli, merga wis padha ketaton. Heh yu, jarene nggo bangun omahe kae utang bank. Petugase wis bola-bali mara ora diperduli. Kuwi lek jatuh tempo porak ya disita kabeh. Preni melu nrambul nambah pawarta. Nek wis ra duwe omah, ben melu lek Katun. Sri genti moyoki Katun. Rah sudi. Katun mlengok atos. Oh iya, ben melu Mbah Jenggot, pacare Warintul. Sri bali moyoki Mbah Jenggot. Mbah Jenggot mercing. Duwite sing mandeg jelas ora mungkin bakal mulih.